Hello Rek, selamat nonton ya ngone vlogku ya wong kampung nang ngone Australia. Iki aku sarapan. Saiki musim spring. Agak-agak dingin sih, tapi dinginnya enggak terlalu kayak musim winter gitu. Iki aku sarapan pisang goreng, iki produknya Malaysia Rek. Sama buah duku. Sama hot coklat. Haha, cangkirku gopil Rek. Tapi kayak enak meskipun gopil itu favorit. Ciri khas gopil. Patah ini gagangannya. Waktu aku cuci. Nah, iki buah duku. Duku nangone Asia Market. Iki juga tuku nang Asia Market Rek. Ya wis yo Rek yo aku tak sarapan dhisik, sarapan sing sederhana Rek. Makasih, matur nuwun. Sampai ketemu nang ngene vlog selanjutnya. Aja lali di-subscribe, like, komentar yo Rek yo. Matur nuwun.